wabarakatuh. Dumateng para alim ulama sesepuh saha pini sepuh ingkang tansah kula hormati lan kita taati. Ingkang sepindah monggo kita sedaya sami muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kita sedaya saged makempal ing dalam acara syukuran kanthi keadaan sehat walafiat. Kaping kalih selawat saha salam mugi tetep katur kunjuk dumateng junjungan kita inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beto umanipun saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah sehingga saged kita raosaken sakmenika. Mugi-mugi wonten yaumul qiyamah mangke kita sedaya pinaringan syafaat ingkang agung. Syafaat ingkang kita antu-antu ingkang kaarupi syafaatul utma amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping 3 kula minangka pranata cara ing acara syukuran badhe maosaken susunan acara ing dinten menika. Pembukaan, sambutan, doa syukuran lan penutup. Langsung dumateng acara ingkang nomor sepindah inggih punika pembukaan. Monggo acara wonten dulu punika kita pikal kanthi waosan umul kitab Al-Fatihah. Matur suwun kita lajengaken acara ingkang kaping kalih inggih punika sambutan. Wekdal kula sumanggaken. Menika kula wau sambutan saking tuan rumah, amin. Acara ingkang doa syukuran teng mriki badhe dipimpin kali panjenengan Bapak Ustadz. Wekdal kula aturi sumangga mekaten kula mau tahlilan doa syukuran. Acara ingkang terakhir inggih punika penutup. Monggo acara syukuran wonten dalu punika kita tutup kanthi waosan hamdalah ugi Al-Fatihah. Mekaten saking kawula menawi wonten atur ingkang kirang mranani dumateng penggalih panjenengan sedaya. Kula nyuwun agung ing pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh wow!